Lah niku dereng enten sing balik niku. Nggih. Niki selama kula sadhiarit niku dereng enten sing balik. Soalnya lek mriki kan ngeten iki lho malah iki lho niki wong budhe jaiman mau. Kan melot ngetan iki mboten melot iki kan nglulup ngene iki tak tanggung lho, Pak. Nggih padahal arit larang lho niku arep. Iki bekas dungkal iki. Nggih niku balen, Mak. Oh, balen. Padahal arit rega 130 lho niku. Jaiman lho panah mripat jaiman. Lah iki sing rega 55 lho malah urung enek sing balik. Nggih. Iki rega 85 ya balik. Cap gunting. Iya iki dungkal. Lah mulane niku, mulane sakniki arit larang murah niku ora jaminan. Masalahe ngene niku wau arit larang karo arit murah niku bahane sami sebab golek bahan apik niku saiki angel. Kayak ngoten niku kan bahane kan keng lowa, ora kok bahan nyar. Lek enten bahan apik, Mak. Nyar tapi regane yo ngelip ngoten lho. Lah makane sakniki jenenge arit larang karo murah kuwi ora jaminan landhep ngoten lho. Kuwi 20.000 niku nyatane wong yo ngomong landhep ngoten lho. Lek enek melote nggih dipeto mriki dilintokne. Kok tanggung Mak mriki, Mak.